Nane kula nate maca teng kitab niku kula haru tenan ana wong saleh atau maksiat selawase-lawas. Barang mlebu swarga takoki pangeran, "Cung kok mlebu swarga sebabe apa?" Nggih sebabe kula ora tau maksiat. Kula taat terus teng jenengan. Ora cung mlebu swarga mergo rahmatku mboten Gusti la jenengan mboten ngregani ngamal kula. Wong kok mlete niku. Akhire pangeran, "Ya wis nek ngono mlebu swarga krana ngamal." Berhubung ngamalem 80 tahun saiki swarga 80 tahun. Iku pas nak swarga krana ngamal nak umure wong 80 tahun berarti swargane 80 tahun. Mboten Gusti jare swarga selawase-lawas. Lho nak sing selawase-lawas rahmatku nak ngamalem ana batese yaiku 80 tangisan den. Mun Gusti kula sakniki yakin nak krana rahmate jenengan. Gak aku wis kecewa neraka kowe apa. Aku wis kecewa neraka kowe. Ayo saiki mulai persiapan gitu terus. Yakin nak kita iso mangan, iso mlebu swarga mergo namung rahmate. Oh, termasuk untuk bojo barang sawane untuk celek lah agak rahmati Allah ya ora iso. Wangel lho jodoh wangel. Untuk celek kadang yo ngenteni proses panjang. Lah iya. Golek 2 tahun iso glethek untuk celek. Lho nek gak rahmati Allah ya ora iso entuk. Akhire entuk ngoten niku lah niku. Wah niku pun luar biasa niku pun. Jadi makanya diulang-ulang walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu wa annahu raufur rahim. Dadi pun boten enten teng donya napa teng akhirat kecuali sing wonten namung rahmate Allah. Mulane fa bima rahmatim minallahi linta lahum. Dadi kabeh namung rahmate. Mun anjenengan ngantil kula boten enten teng donya liyane boten enten. Mun boten enten napa sing sampean sebut napa mawon sik krana ngamal boten enten. Repot. Nuruti amal itu repot banget. Serepot banget. Nanti misalnya sampean donga dadi wali, misalnya wali sok, tapi wali bento nak pancen donga ngene tenan wali bento. Gusti kula kepengin sugih. Terus ngrumat cah yatim 1000. Iku nak dongane disembadani Allah kudu mateni wong 1000. Ben ana yatim 1000. Oh wali bento donga kok ngono. Wali ra tau ngaji berarti. Lho nggih coba itu kan apik niat. Gusti kula pen sugih terus ngrumat yatim 1000. Jebule desane iku yatime mok 5. Pangeran nak nambahi matene wong pira? 100 pira kan? 95. Nak ndonga Gusti kula pen sugih ngrumat tangga-tangga sing fakir. Ya akhirnya kudu mikirno wong sekelilinge kan. Lho nak ngel-ngelo pangeran to ngene. Wis ora usah ngono biasa ndonga ya Allah Gusti kula niki kawulane jenengan buta rahmate jenengan. Samalah standar seperti selain saya juga buta rahmate jenengan. Kula namung nyekseni kabeh donya mlakune mergo rahmate jenengan. Lha iku jenis syuhada. Wis mu anane mau nyekseni rahmate Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Sing syuhada iki sing sobane akhirat ora kena hisab. Wong nak ning donya mau nyekseni rahmate Allah njing ben niku jejer pangeran, jejer para malaikat dadi saksi wa yaqulul asyhadu haula'i alladziina kadzabu ala rabbi. Lan ning disebut wong-wong iman iku as-siddiquna wasyuhada'u inda rabbi. Nah tapi nek kowe nganggo akalem, nganggo ikhtiaram ya ngono iku. Ya Allah, kula kepengin sugih, kepengin ngrumat wong melarat-melarat. Apa meneh nek sebut angkane 1000 yatim. Sak desa biasane mau ana 20. Iku wong pira ae sing dipateni pangeran supaya menggenapkan sejumlah. Kulo wis sering diparani wong bento-bento, kulo niku Gus. Kepengin ngamal sing kathah. Ngamal apa? Pengen ngrumat wong fakir-fakir, cangkem ora usah omong ngono biasa, beto ngamal-ngamale cangkemmu sing apik. Wong fakir lah ya ora kepengin dadi apa? Fakir. Nak jenengan ndonga apa? Ya ora kepengin apa-apa, menyekseni rahmate Allah. Ya sing ngono tok. Nak sedekah wae, ora usah kepengin fakir, miskin, yatim wis ora usah. Ya cuma ora pantes sedekah ya Abu Rizal Bakri ngono ae mosok sugih ngono kok sedekah. Tapi ora usah ke darani kepengin sugih ngrumat fakir miskin kurat engko nek iku disembadani iku Allah kudu gawe wong fakir. Tunggale mulane kula bolak-balik cerita ono wong kok ndonga kula pengen dadi polisi sing nangkap 1000 bajingan. Iku nak seputar situ bajingan 500 Allah kudu nambahi 500. Mergo kepengin nangkap 1000 bajingan. Belum genap ini. Allah harus bikin orang jahat lagi 500. Kebaikan yang menumbuhkan kejahatan. Lah iku menungso, maksudnya bolak-balik ikhtiare menungso tetap salah. Sing ana namung fadhole Allah rahmate